Ninggal iki yo ora. Sing tak karep kowe iki ning omah wae. Ya sampean ngono arep nendi jane? Yo, aku bakal bloko karo kowe. Ning dina iki aku arep golek gawe nang Kutha Raja saka Pujikan. Lho. Lah aku yo melu Kang. Wis, kowe iki janjine kowe ning omah wae mbaturi bakung badok karo ibu. Wis ora apa-apa. Lah aku piye-piye nek ora karo sampean yo anu Kang, nomah dhewe. Jan. Bali mulai. Ora Kang. Tetep bacot melu aku. Bacot aku Kang. Piye? Bacot. Aku gak ora wis kowe boceke Bali. Ora Kang, aku tetep bacot. Oh bacotke. Tetep bacot. Oh bacotke. Jan boten purun. Iya, aku ngerti. Kok nganti kaya ngene. Kakak, piye. Aku arep melu Kakang Joko. Melu rento. Piye Mbak? Kula mesake kali Joko Pujan. Mbaran. Nggih. Ngerti adimu mbok piloro kaya ngene. Nggih. Eling-eling. Mbah Sepoto. Besok laramu luwe dening adimu le. Aku arep tumuju ning Kutha Raja. Kenging ngamalon ing abdi dalem kawula munjuk sampun wonten kepareng dalem mundhut priksa babagan menika. Duh sinuwun nalika semanten perang ageng antawisipun Grati kaliyan Majapahit kula kaseser ewoh kaya ing pambudi wonten salah satunggaling kaneman ingkang nami Joko Mercu tenggak minggil menika maisa ngandhap menika jalma menungsa lumrah. Menika ingkang kula sraya status rangkit Bandar Subali kelampahan saged kapara piyambakipun ing kalenggan menika ugi nunggak seni kanthi sebatan Adipati Kebo Marcuwet. Adipati Kebo Marcuwet. Mekaten inggih. Dados nunggak seni dhateng pakaryanipun Bandar Subali. Nuwun kaluhuran kula piyambak ugi mboten saged nyerep ing dahuru wonten ing Grati menika kala wau sih. Kakang Pati Mogo. Inggih. Majapahit punika wiyan panguwasanipun ageng kathah senopati ageng-ageng ingkang saged nunjukaken dados cucuking ayu. Perkawis Grati menika sepinten ageng. Sinuwun. Para adipati ing Brang Wetan menika ugi boten kuwawi.
kula ugi minta sraya dhateng bupati-bupati Pemangsat ewondene kegiatanipun Kebo Marcuet ngedap-ngedapi kapara di dalem kawula disampun lumancang saking paringipun ngedekaken Gili Saimbara. Sinten ing saged ngendarat Kebo Marcuet badhe kula paringi palenggan senopati wonten ing Majapahit. Nggih. Diraken gumi panuwun tanpa pidan Mekaten inggih. dening Kakang Patih Maudula sampun wonten kawicaksanan kados. Nyuwun pangapunten. Kejawi sak menika. Nggih. Kakang Patih Maudula. Garwa kula sampun bobot suku. Ngaten inggih. Nitik dhateng aturipun menika sampun menawi buka plekipun lan jabatan. Syukur manayuda. Pancen leres iki. Panggraitan panjenenganing Yayi. Putramu kuwi ya wis mugel-mugel ana 12 baru. Dadi sampun to sinuwun amargi nek sampun saeng candra 10 dinten. Mriko kanten raipun kok sinuwun. Kali nunggu wektu lekipun. Cilan sinuwun. Menika Kakang. Nggih. Kula kok kangen kalian buka nalika muda tasih panyiswa sami-sami perjalanan kula. Kepingin kula wawan rembak ngibab cangkriman. Wong ngaten. Nggih. Nggih. Menapa panjenengan Kakang Patih Maudwarso wangsul dumateng akeh. Kados pundi sinuwun? Kula nggih cangkriman Kang. Nggih. Pinjan laipun nang Jabang Bayi putra kula menika wijin kakung napa Ingkang kagungan cangkriman menika ingkang sinuwun monggo ingkang sinuwun keparenga batang alang bumi. oh ngaten. Nggih. Menawi saking pawas kula menika badhe wujud kakung. Cangkriman namung werni kalih. Menawi putra duka sampun batang kakung ning benten kalian pamawas kula. Menawi pamawasipun Kakang Patih Maudula kados pundi? Prameswari menika mbobot wujudipun pawestri. Nggih Kakang Patih Maudula. Kula wonten jaga. Kula pitados kagungan putri menika sampun dados kathah saking ngersani Gusti Kang Agayojan. Ngaten inggih. Mila kantutipun tenggo pawangsulanipun jagat menika nedahaken kagungan putri ing mangkinipun badhe ngawista. Langsung tambahin kula ingkang sowan. Kanoman bagus. Nggih kula. Wani miyak dadaning para sentana kemarak siburing kersaning ingsun. Sapa kowe lan apa karepmu wani munggah ana ing Pilopati? Saderengipun kula paring pawangsulan dhateng panjenengan. Napa leres niki Praja Majapahit. Pancen nyata Majapahit. Nami Ingsun kang jumejeng rata ing Majapahit. nami kula Joko Umbaran. Joko Barat karepmu munggah Kula badhe suwita wonten ing Majapahit. Suwita. Nggih, Ngerti pawitane wong Suwita. ngertos. Tiyang suwita sakmenika kiyapun kedah manut ingkang dados dawuhipun panjenengan. Paribasanipun panjenengan kan nyemplung sumur ingkang jero nggih kedah kula lakoni. Dadi wis madhep lan mantep nggonira bakal Suwita ing ngersane ingsun. Nggih, Ya, Baran. Barengi marang letuh kang tumampa ing Praja Majapahit iki dina kang tuwake marang Hadipati Kebo Marcuet ing Grati. Mula dak tampa pasuwitanmu sauger kowe bisa cilik negara gedhe matine Kebo Marcuet. Lamun to kowe bisa nindakake kuwi mengko sira bakal tak ganjar sak purwate klebu sira bakal jodohake marang putra putriku. kadosaken bicang kula. Saiki wintono budal semakai Majapahit. Panjenengan kula pamit tambahin pangestu. Badhe milih pangestu budal sira.
Sedina Sang Prabu Bromatunjung Wasis priksa menawa garwane ngandhut onang Jabang wujud kakung ning patih mau Dara ora kurang akal ditenono Sang Prabu. Jabang Wayu menika Wijil Pawestri. Mangayu Bagius. Nggih, boten dados punapi. Senasa kados pundi menika ugi klebet trah kula piyambak. Ngaten inggih. Mila dika sekseni nggih Kakang. Sira ya. Putra putri mengawi Wijil putri iki bakal sun paringi asma Sri Subasiti. Sri Subasiti. Tegese mbok menawa
iki mengko bisa kuncara dadi sesembahan ana ing sak jagat raya, ora ketang sak klebaran, Kakang. Mugi-mugi aneka sarana Sinuwun. Rasane awakku kok kaya ngene. Sinuwun. Kene sanggar Kami ngaten monggo kula iki dherekaken. pacukane Sinuwun. Kenging menapa tawang-tawang tangis Prameswari? Teh matur. Inggih kula Boten ngiten peper pisan. Menawi garwa kula mosuh Kakang. moksa. Kula ugi nate aprastya sabaya mukti sabaya mati. Menawi sakmenika ingkang Sinuwun Brahma Tunjung sampun muksa sakraganipun dipun sekseni langit lan bumi, kula ugi badhe nilaraken Majapahit poso ider taun. Bakal ana kedadian apa ing negara Majapahit, aku ora idep. Aku bakal ninggalake Praja Majapahit. Mula kepatihan sak leker gendonge tak pasrahke kowe. Kok kados aku poso ider taun. Setan. Kok kepatihan dipasrahke sak leker gendong. Mangka iki dawe Kakang Maudara. Ya wis bakal tumeka kumujana ing kepatihan. Sowan kula wonten ing Taman Kepatengan menika, kula mundi dawuh saking Kakang Maudara Kanggo. Dawuh menapa, Cih? Piyambakipun boten badhe bali wonten ing kepatihan. Yen to Majapahit dereng wonten katentreman, ateges piyambakipun muksa. Pramila kepatihan wonten ing Majapahit menika pun pasrahaken dhateng Hayya Jejetan inggih kula Kanggo. Kaya ngono kali Jejetan. Inggih. Terus apa sing kok karepno? Kudune panjenengan ugi mangertos yen to dipun pasrahaken sak leker gendhongipun. Wonten ing kepatihan kalebet kanggo palupi uga dados kedah dados garwa kula. Dados garwa. Injih Kanggo. Nanging Nanging kados ora gelem. Kaya apa? menawi boten purun ateges panjenengan menika nglirwakaken dhateng Kakang Maudara. Kaya ngono. Injih. Purun nggih. Nanging Injih. iki jeh ya Katrina. Mengko bengi tabuh rolas kuwe mara ana ing pagulinganku, tilem pagulinganku. Kados ngaten. Iya.
Kula tenggo nggih. Kula badhe jateng wonten ing Tilampang. Dalu menika panjenengan sampun sumadya menawi badhe andung katresna dhateng kula kadang nggih kula mugi mangertos kanggo tenane aku sing tak sedya iku dudu kowe. Lah sinten? Nanging kanggo kaluki. Oh, ngaten. Kok menawi kados ngaten boten dados menapa. Nanging kula nyuwun kanthi sanget dumateng panjenengan dalem. Kula sampun ngandhek. Pramila saking menika pun tanggung jawab oleh panjenengan. Kowe njaluk tanggung jawabku. Nggih. Lah pripun malah wong kula prawan pun ilang prawane jere. Ya tak sanggupi. Nggih. Besok yen jabang bayi wis lair nganti tumeka gedhe aku sing tanggung jawab. Kados ngaten. Nanging pripun? aja wae ana wong siji sing mangerteni bab perkara iki. Mbok menawi kados mekaten kendika panjenengan badhe kula gemi. Nanging ampun lali kalian kula kalian putra ingkang kula kandhut. Besok yen piti wancine aku bakal tumeka meneh ana. Kados mekaten dina. Pancen bener. Sopo sing dadi aranmu? Aku Joko Umbaran. Umbaran. Nggih. Apa kowe wis wani ono enggak ono ing grati? Aku arep mateni kawan kowe. Yen kowe nglakoni aranmu, roh. Nek yen kowe iso tak elinge, kowe becik manut karo Umar Cuwet. Joko Umbaran ora bakal mundur sak jangkah yen mau ngadepi kowe ke Bumarjo. Yen ngono, serep nyawamu Umbaran. Ayo, adep kono Joko Umbaran. Umbaran, yen kowe duwe haji kawijayan, ayo tumrap panggil papan ini. Legen, malah sore-sore dodol legen.
legene ora pahit tak ombeni ken mari sake. Matur suwun, Pak. Gus, Pas saya wis nuwi karo aku. kowe iki sapa to, Gus? Kok gembletak ning tengahe ngalas kowe pitanake ngene gembletak iku kowe tiba apa? Lagi apa? Kula Joko Umbaran. Kula Umbaran. gandeng kalih Kebo Marcuet, Pak. Kowe lagi perang. Nggih. Jenengan sinten, Pak? Aku Dayun, bapake Tulkiyem. Pak Dayun. Nggih. Lah sampean kok satu arang keranjang niku perkara perangae Kebo Marcuet. Nggih. Kula suwita ten Mojopahit. Dadi tangane kan sing dipati Mojopahit, kan Sinun Prabu Mojopahit. Nggih, diutus. Nuwun sewu. Nggih. Sampeyan disewani. Kula disewani. Musuh Kebo Marcuet Nggih. ana syarat lan seranane. Wonten garate. Nah, Aku tulung tangekno sik yo. nah, ini iki Surya Semarang Ulon. Sampean mau anake Jinggawati. Nggih. Nah, engko nek tetandingan karo Kebo Marcuet nek ditingkes sambato ibu ke Jinggawati, aku pamit mati. Aduh, Kebo Marcuet. Ayo Joko Umbaran. Joko Umbaran, Kebo sempul nyawamu serem. Aku ora bakal mundur. Kowe gelem ora sapa Kebo Marcuet. Kowe rakyat Kebo Marcuet. Yen iso bedak-bedak dari Kebo Marcuet. Ibu Jinggawati. Kula nyuwun pamit mati. Joko Umbaran, Kebo Marcuet. malah ini pisan tas. Ibu Jinggawati. Umbaran. Sak kenane kowe ana sambung rapete karo Jinggawati. Jinggawati ibuku. Waduh, bapak jalur sepuro Umbaran. Jempol kowe anakmu. Yen mengkono ora kondo ing wisanan. Yen kowe iki anak. Aku anak. Sak kenale aku tresno karo ibumu Jinggawati. Awit dina iki ibumu Jinggawati mapan ana ing ngendi Joko Umbaran? Kowe ngarep kepengin ketemu ibu. Ayo tak terno. Ning aku njaluk gendong Kebo Marcuet. Kowe njaluk gendong. Yo. Aku tresno ibumu Jinggawati, kowe bakal tak gendong. Nanging ana syarate. Ana syarat. Aja sepisan-pisan kowe ndemok sunguku. Bebayani. Ayo, munggah ana ing gegere Kebo Marcuet. Ayo bapak itu. Kowe bareng wis yo gendong sungune Kebo Marcuet mok sempal kiwatene. Dadi pusaka yo sayun. Sing siji kae wujude pedang. Pedang. Diarani pedang unta Sapayana ya iki. Sakuta Sapayana. Sing siji gada wujude. Jenenge gada wesi kuning itu dumadine sungune Kebo Marcuet. Ning yon sayun. Papan sing kanggo perang karo Kebo Marcuet. Kok babang abang getih pateng selekaran yo. Mula kowe dadi paseksa. Ya tak sesani. Ing bisuke papan kene katlau blambangan yo. Coba iki tamanono yo. Ya kula sing gawa. Saiki Hah? blambangan wis komplang. Komplang. Monggo aku saiki
dadi ratu ana ing Blandang. Kok sing jumeneng Bupati. Bupati Ning nganggo jejuluk Bupati. nganggo jejuluk Adipati Hulu Bisma Minak Minak Jinggo.